rampung panjang iki mboten genah, mboten paham. Iki jane sing gak iso aku takono to, Le. Mboten saged. Iya. Nika. Lho gak aku no. Nek panjenengan mboten mudang. Sing kurang hormati niku jenengan. Nggih. Sesuk njupuk panjang. Panjang pun gladi aku rumiyin panjake niku. Sesuk diklumpukno. Nggih. Jak ngopi bareng. Lho, Kok ngopi? Karo dijak omong-omongan carane guling keras utawa kiprah niku piye. perkawis ngoten niku gampang. Piye, Le? Nek panjenengan tambahi bayarane. Lho niki mesti kompak. Napa dereng jenengan bayar? Jane pajak godot ta ora? Lho, Nek ra godot do mulah. Mulah. Aja. Buyan. Kenapa mulai tenan? jenengan ki ngaten. Lah mulai tenan aku ora diomong agak. Oke. Wah. Lho, Kanjeng. nek linggih piye? Niki diputer. Ah, ngoten. Wis. Ora kiprah-kiprah ra pateken. Kabeh wis padha teko. Ampun. Sedaya sami Pak. Kono sing kursi komplang iki Ah, sinten kok? kadangku tuwa. Tak undang tak kon munggah ning pendopo. Parang kencana kene. Ning nyatane kok urung teko. Napa sedaya kalau wonten layang kiberan. Wonten. Wes kalah. Risa. Wes. Niki jenengan iki. Mana? Wes. Ora lah aku gak. Wis kesal, Pak. Wes kesal. Urek. Mah. Nggih. Lah jane ki sinten iki ndak sinten iki. Bab. Aduh saya. Ana wong kiprah korban gas. Ora toto. Wong iso. Kiprah yo kiprah antem rono tak. Rene ya gas. Bali. Wong kok. Gas iso berantem. Maaf. Maaf. Aku iso kaya pitik jago. Ilang ngedokno iki piye? Walik aja Adipati. Rasane kudu ngeblak mengarep terus. Para pemirsa, Sugeng Amirsani bocah kurang ajar. Bisa mbok encengno. Niki nyuwun pangapunten Kanjeng. Ayo, monggo dibeli ambali. Silakan. Mangger ngantem sirah puneh kamu. Jenengan delik mawon. Baleni meleh niki. Ya. Aja lek ngantem sirah. Nggih. Dilo. Aman. Ora sida. Galah. Jenengan ki ngadeg. Sedaya masih Arab kok panjenengan niku malah ngadeg. Rasaku ora sida aku moro malah mak tewel. Ngrusak tatanan. Tatanan. Ana ratu kok ora kajen blas. Nggih. Lah niki lho mboten jenengan agus. Anak panget, Oh nggih. Pang apa? pangpel. Nyuwun pangapunten. Yo, Dik. Mangga oga. Mboten biasa kodan nonton. Kakang Prabu kangen banget aku. Bapak mama. Aku bar wundu. Ene mbok demek. Bakal kok adoh saka negaraku. Aku mbok WA, jarene mbok kon moro. Malah arep tak rangkul ora gelem. Zaman dek mbene ora ono HP yo. WA.
ana layang Ibran utawa Cecala prajurit sandi sing mara ning negara ndi? Iya, negaramu ndi? Negara niku ndi? Lho, piye to? Arus. Negaraku Gedong Balai Desa. Awu langit. Nah, Adoh saka kono tumugu saka kene. Malah tak rangkul ae kowe ora gelem. Awu langit. Yo. Ya wis. Ora dadi boyo pangapa sing penting sampean wis iso teko kene. Kakang Mas aku kangen Kakang Mas. Aku wis mbok antem pindho. Saking tresnaku karo kowe. Sepurane sing gedhe yen aku mau nganti ngantem panjenengan. Iso kaya bayi mbok iling. saking kapang. Aku tak lungguh, Kakang. Iya. Kalau iso diluruk kados ngaten mboten. Ana apa, Kakang? Kursi ke kursi. Sikil tegene ngisan iku lho sampeyan diak. Oh, sikilmu kegede. Nggih. Inggir kandong. Sini lu Makno. Bahasa Kalih anu sesembahanmu aku. Ha. Kulo nggih. Kursi dinggirke nggih. Heeh. Nggih ben mboten Ngejek. Sepurane sing gedhe aku mang gojek sawetara karo sampean. Ora dadi payo pangapa. Merga rasa kangenku kalih sampean. Iya, Kak. Adangku sing tak tresnan. Heeh. Lungguh. Oh iya, sepurane sing gedhe. Sarmu ini kalau korsine ini. Kursi wonten parang kencana enten remote. niki lho kursine. Lho jengkelan teng mriku napa jenenge? Kowe kok mbok inggirna to, Le? Nek kang nggirke niku sinten? Lah iku korsine Jare kan nginggirke kula kok nginggirke. Oh, ngoten lho. Napa kula niki lho Pak? Jenengan lungguh. Saderenge lungguh niku digerayangi. Gerayangi dhisik. Ampun ora kok lenggah. Nah, Digerayangi tembe linggih. ya sepura sing akeh. Ora dadi kaya pangapa. Ki Wadyabala prajurit lan tumenggomu iki teges do tresna karo aku. Seneng kalih sampean. Iya. Nek boten tresna, boten dipun pinarani. Iya. Lungguh muka. Jenapa? Gendeng. Gedeng apa? Gendeng Simon. Simon. Kok gede kok Simon niku lho. Enten kok Simon. Gendeng Simon iku. Simon. Sinom. Lah ya sing gendeng Simon. Oh iya. Nyamat napa Parijoto? Alah biasae sing biasane ben iso kabeh. Aku liyane ya ora iso apalan iku tok. Niki lho, ana apa kacan? Panasen bringosku kelek. Niki sedaya napa panjenengan piyambak? Ya lir gumanti gentenan, Cung. Gentenan pripun? Nek baraku kadangku bengok, patihku bengok. Semono pati ya bengok. Senopati. Seno wis metu. Senopati. Semonopati. Senopati. Kuatir gue nek seno wis mati. Ya. Eleng. Niki bengok nggih. Gentenan bengok siji-siji. Bengok kabeh prajurite. Soan muka. Sapi mangan kebone wong ala doy. Sardoy. Jenenge ku ana
napa? Iki grup apa iki? Lah grup napa niku pripun? Ngendikane wau piye? Panjenengan kados pundi? Ngendikane pripun? Maksudnya bunga itu nganggo nada. Sahur manuk. Sahur manuk ora mati. Hoi kaya busak mental. Sahur manuk. Mudeng ta ora? Budeng. Sahur manuk niki. Sahur manuk. Nggih. Setunggal betena. Ya. Oke. Soan muka para Aku Brahma Kumbara. Wah. Greget ayahku. Lha nek sahur manuk. Stop. Nggih. Niki lho Laras. Iki ala-ala adikku. Apik-apik ngono elek-elek. Apik-apik ngono. Elek-elek. Adio sampean elek-elek. Apik-apik iki adikku kok mbok ino. Kula niki mboten ngino. Iki bupati. Kula ngertos. Sinten? Jam menika Bupati Bupati Pemayoman. Bupati sinten? Bupati. Sapa mang jenenge lali? Haryo Subendar. So, Sendor. Haryo Susendor, Joyo Susendor. Krungu apa ora? Krungu. Mbok ino. Hati-pati Haryo Asu Sendor. Urung, aku cek 6 dadi cek irek. Apa? Malah asu sendor. Jare Susendor. Wes ngene lho, aku Haryo Muhammad Arifin. Loh. Pak Inggi wae. Haryo Joyo Susendor. Ah, Joyo. Senape? Nggih. Ora Niki rak ketane manut iki kalian Bupati. sesembahan kula Lho niki. niku nurut kalian ngendikane. Lah iya. Sahur manuk nggih sahur manuk. Sing penting tak jaluk guyon kena. Nggih. Neng aja mbok demo ya. Yo, aku timbang mbok demo lo medun sik aku. Mudeng, Budeng. gentenan bar aku kadangku Patih Senopati terus kabeh prajurit Yo ngopo? Ngopo? salto. Salto. Ya gedeng. Nek salto. Nye. Mboten jelas niki yang mboten ngertos no Kanjeng Adipati. Wes, Pun niki jelas pun niki. wis jelas ya. Nggih. Terus piye? Lho, Aku sik nggih. Sarase dipaske. iya. Tiba 6 adaane. Tiba 6 gak babak blur piye to? Tiba pisane kemeng. Larase Oh laras 6. Pelok 6. So